Ini lagi di kebun belakang rumah ya guys, itu dibersihkan untuk rumput-rumputnya biar bersih. Nah itu guys, masih dapat sebagian yang sudah. Tandur. Sumber panen 10 tahun. Panen apa toh? Panen apa? Sisih ndi? Ngeterni Andre golek godhong kates iki, guys. Kok nek klambi di PP barang nek sapa, Andre? Deloken sik ta? Pucuke tok ae. Deloken rono. Rono deloken. Sing nom. Sawi. Kates. Kuwi no. Ndi? Endang. Sing pucuke tok. Ono dhewe dhewe lho. Joy. Wonge wis budal. Iki tanah di kapling nih guys, sing butuh tanah masih ada. Sing pucuk-pucuk etok ae. Wes kuwi ae. Konen. Nah iki Andre wis oleh godhonge kates sing enom-enom guys. Pe dikulup disambel terasi ya Andre. Untuk sepiro Andre ndelok madhep rene. Ya. Iki dibangun nah iki guys. Dadekno siji ambek sing kemang, Andre. Sing mau mbok jalan ndi? Sing mau kalau mbok jalan ndi? Ke sana itu jalan untuk keluar, guys. Nah, ini kebunku masih dibersihkan. Wis leren Pak tukangi. Iki sik leren lagi mangan apa to iki? Degan. Nah, enak. Iki sing sitoke wis mek ngerokok, ilmu sak jam wis entek sak pak. Mamut. Kaya apa? Kacang. Wes yo ngono. Pohon durian. Enggak ngelak ngapa degan dia. Gak usah colah-colah. Kemar iki balik. Ambles. Ki mul tas omong apa? Ya, kok malah gedang kepok bareng ya kalau aja dibabat. Analan lho. Tukulan iso sak mono gedine ya Pan ya. Duran iki lho. Tukulan. Iki sing ngisor iki, Dre. Lek ngelak garek ngunduh degan
Kalau tutup ya. Saweger. Noman lagi nih. Ya aku masih ngombe. Walah ora mau. Lagi neh iki. Itu Mas. Saweger. Kayak itu ada. Itulah sing misar ya, Boy. Ya. Ya, sprit lagi. Bersoda. Kayak Pak tukangnya mulai macul-macul nih guys. Bendang mari. Terus ditanduri alpukat aligator. Cak mene ambon iki lho guys. Suwekete dilaki dhisik ya, Ndre. Kangge ngraji wit duren. Musuna. Wes kaya ya aku terus sih. Iki Pak Bos wis mek ngongkon nek isone. Kelendang besi ana sing sisih kono kali gendang mari. Jadi blimbing. Bene loro iki dhewe ndawin. Ndawin dhewe iki dhewe santane wong. Terus. Ayo Ndre aja ngomong ae Ndre. Mati mesti kejuk. Ngomong ya kopi sudah. Iku nggih kopi lek sak jam dhewe ning ngarepan. Wae. Tinggal Gaekne sik epan mesakne ket murung dikopeni Pak tukang. Itu atusan lho, duitmu ketan sing 5000 ditukokno sik loro, mau tak joli. Tuku mbok sak renteng. Dicetakne sik, Ndre. Gek sarapan pan. Jangan tewel. Sesuk lek wis resik ngene iki lemah ngene iki gawe ngonten masak ning kene beber kloso, guys. Syahdu. Ya, masak. Masak iwak, bakar iwak. Ki arepe ditanduri cabe jamu iki guys. Nek sak hektar iki tanduri cabe benulan bayaran iki panen. Iki tapi diresiki dhisik. Kete dawa-dawa. Se ya gur ndorong ngene iki guys nunggoni epan macul. Irpan. Ya kayak macul. Apa? Token. Token ra apa-apa. Kayak bos lanang kayak nyapon nang kono kae. Andre kamu sik gaekne kopi Pak tukang iki kae, guys. Pak bos obong-obong ngono. Judule liburan ning Tegalan Mburi omah iki, guys. Wes nggih loro. Lah, kayak Andre wis nggawe kopi kayak guys. Gorene nek Irfan ndi? Sik urung umum kok. Oh, tak kira wis umum. Iya nek tandurane jati ya guys ning buritanku iki. Nah, kae. tapi masuk satu duit ya. Iki arepe ditanduri cabe jere Irfan. Tahun wis Saulan menghasilkan uang 5 juta cabe. Telugu. apa-apa. Kayak lagi bakar telo guys. Iki godhonge telo arepe di sayur iki sesuk enak iki godhonge telo iki guys sing nom-nom.
Apa? Copte. Pete ndi ta ora tau woh iki wis ketoken. Aja deh aja mbok ketok lek pete. Bek menane woh. Ayo Ndre, ndang Ndre. Malah musikan ta ket mau. Mari iki telone mateng kae guys, mantap. Ngombene degan. Kelapa yang masih muda degan kuwi guys. Mantul banget lah kae wohe ndek-ndek. Mantap tenan mari ki bakar telo mateng. Palien ya telone. Anyes barang. Nah, pusing aja sudah. Irfan gak iso nglinteng. Enggak. Wis. Angel Irfan wis parah. Wow. Parah ini kong turu. Iki njikuki godhong telo neh guys. Sing enom-enom arepe dijangan. Salah, ambil bir. Ambil bir ae. Oh iya. Iki dijikuki sing sik enom-enom. Halo Bar. Ngirim apa? Ngirim kopi. Urung mbok kopi ini blas lho tukangnya sampean. Diapakne neh Mas? Kita. Iya. Utang ana Mas. Utang ana. Utangnya aku lek utang. Piye utang-utangan? Ya utang-utangan ra apa-apa, engko sahur-sahuran ngono lho. Lah iya. Golek godhong sawi iki lho sing nom-nom. Piye Mas? Heeh, kae mbek godhong kates enom kae mau. Kilo guys entuke godhong sawi, guys. Yo pecan to. Bukaan ideken lho. Mateng guys, telone telo bakar. Iki sing gedhi mau to. Ambek sikilmu. Ladengmu ning ndi to? Kawin-kawin banyak kok. Engko kawi mendemi. Ini tak pangan. Entah lho pan, sekan pan ngrupani sik kok ngono. Bakaran nih. Wes, nak. Jendang ideken ambek sikilmu. Tonyong krokotin. Enggak. Panas. Anu ya, lan to. Lho, Pala guys. yang jerone. Anu nunan bakaran nih. Iki sawi bakare, guys.